Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ijtaba min saffati ibadihi sahabatal haqqi wa ala sunnah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tafaddalan minhu ta'ala wa minnah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ajma'in alladzina tamassaku bil kitabi wa sunnah. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, wabil khusus keluarga besar tuan rumah, para pengasuh pesantren Darul Hikam Joresan, Romo Kiai Haji Hilyan Hasbullah, Romo Kiai Haji ngapunten Ghufran Hasbullah, Romo Kiai Haji Mukhlis Huda, ugi ketua umum. Ini bukan lagi demam menjelang pemilu, ada ketua umum gini. Ketua umum IBM, Ittihadu Bani Mesir, nama wadahi pun gaya keren, seperti merek komputer IBM. Kiai Sabiq Muin ingkang kula hormati, para dzuriyah Bani Mesir sedoyanipun ingkang rawuh, para kiai, para nyai ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun dalam pesantren, namun ugi mungkin membutuhkan jenjang pendidikan ingkang langkung inggil wonten perguruan tinggi. Saya menika wonten dalam ugi luar negeri, kadosipun kok saya nyun ngapunten Pak Kisabik, menawi para dzuriyah Bani Mesir yang muda-muda ini punya aliansi saged punya jejaring sehingga ta'awunipun saged maksimal. Para putra kiai ingkang misalipun badhe kuliah wonten Al-Azhar Mesir misalipun, wangke membutuhkan nopo, membutuhkan jejaring sinten, keluarga besar Bani Mesir mbok menawi wonten ingkang gadah otoritas utawi gadah jejaring menika saged mbiyantu. Ugi wonten bidang sanes-sanesipun. Nederek ngentikanipun Ibnu Athaillah Sakandari wonten Al-Hikam, tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwali. Kula yakin bilih dzuriyah Bani Mesir menika sangat beragam kemampuan, kompetensi, keahlian saha keahlian-keahlianipun. Ingkang menika tentunipun saged langkung saya mbok menawi mangke melalui IBM, ugi melalui aliansi para gawagis menika dan nawaning saged berkiprah langkung maksimal ya kagem nusa bangsa serta agama wonten Indonesia menika. Dados kawula minangkani wakilipun keluarga besar Bani Nyai Maulan Maulin, nyuwun dumateng kita sedaya mugi-mugi pakempalan ingkang wonten panggenan mriki boten namung rampung pakempalan, namun wonten tindak lanjut ingin menika semakin erat persaudaraan so jejaring di antara para dzuriyah Bani Mesir menika. Kados sekap semanten ingkang badhe kawula aturaken mewakili keluarga besar Bani Nyai Maulan Maulin, mbok pilih wonten kelenta-kelentu atur kawula kalau nyuwun sih kuingin pangsami. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.